Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama al-Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala khairil insan Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ma damatil awqat wal ahyan amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa daman nafa'a bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batu salisatu wal khamsuna. Utawi cabange iman kang kaping telu wal khamsuna lan 50, nomor 53. 77 niki nomor 53. Sampun dilakoni pinten niki kira-kira. Wis pokoke akhir ngaji muga-muga sithik-sithik lah wonten sing nyantol ya. At-ta'awunu iku tulung tinulung, tolong menolong, saling membantu, patungan. Alal birri ing atase nglakoni kebagusan, wat taqwa lan nglakoni wedi maring Gusti Allah Ta'ala. Dados cabang iman ingkang nomor 53 niki tolong menolong tenggene nglampahi kebagusan. Qala Allah Ta'ala wasdawu sapa Gusti Allah Ta'ala. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Wa ta'awanu lan becik padha tulung tinulung sira kabeh, saling menolong. Alal birri ing atase nglakoni kebagusan. Wa taqwa lan wedi maring Gusti Allah Ta'ala. Wonten ayat niki dijelasno tulung tinulung iku sing oleh nek nggone keapian. Wala ta'awanu lan aja tulung tinulung sira kabeh. Aja patungan, aja rombongan. Alal ismi ing atase nglakoni dosa. Wal 'udwani lan permusuhan. Cara cah nom drup-drupan. Nggawa pedang. Drup ya permusuhan namanya. Monggo Pak. Dan wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang apik niku ya banget akiye. Sami kalih barang elek ya banget akiye. Sebabe urip teng donya niku sejudu. Ana apik ya ana elek. Niki kita diperintah dening Gusti Allah Ta'ala supaya
patungan tulung tinulung tenggene keapian. Contohnya ya kaya esuk-esuk ngeten iki. Ngaji bareng-bareng, wonten sing ndamel jajan, wonten sing obrak-obrak. Ya kok melok ngaji. Pemenah kok nganti apa engko kok ngelmu karo ngantuk wae enak jagal. Karo ngantuk wae enak jagal. Aja tulung tinulung nek nggone dosa. Tapi sakniki ya semangat urunan gawe dosa semangat malah nganti direwangi tukaran. Zamane apa? Zaman ramai. Dikongkon akhir dikodereng zamane zaman ramai. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula wingi kepanggih kanca kawan. Ya kakak kelas kula teng Agel riyen teng Aliyah. Ya mbak yang ngisi ngaji yang mawon. Kita ngerti. Son urip hukume pripun. Lalu ya jawabnya kepenak. Saum itu ya termasuk wasilah. Wasilah itu alat. Ya terus contohnya kados damel pedang hukumnya pripun. Damel arit hukumnya pripun. Damel arit damel ngarit teng sawah ya. Halal ta. Tapi nak digo nyolong gedangnya tanggane. Damel sang hukumnya pripun. Damel sholawatan pripun. Saya boten. Saya. Tapi nak disetel banter-banteran dipedungi wong do mlegi. Jenengan saged jawab, ya. Boten usah ditakokno kiai, wong awam wae itu saged jawab. Sebab tiyang niku tetep gadah fitrah. Artinya fitrah niku pikiran yang jernih. Pikiran yang jernih. Nek wonten kaidah lil wasaili hukmul maqasidi. Dados hukume sarana alat-alat niku tergantung tujuan. Niku Kang Arif nekeli ceret digo ada teh. Nggih ta mboten? Dijerno tenggene gelas didumno tiyang ngaji. Saya tambahan. Tapi nak kira-kira gadah cium. Gadah cium. Terus apa lagi? Arifu lil wasaili hukmul maqasidi. Jadi sarana itu napa? Hukume tergantung tujuan. Digunakno kangge kemaksiatan ya sarana mau dadi sarana maksiat. Nek digunakno kanggo keapian niku ya dadi keapian. Jadi perkara-perkara sing hukum asline mubah ya, sing hukum asline mubah niku tergantung penggunaan. HP contohnya apa HP damel nyetel bus bah apa itu. Tapi nak kira-kira damel mencaci maki tanggane rupanya pas-pasan nak ngomong loro ati pamane apa itu malah ndadekno tukaran itu jenengan eling-eling lil wasaili ya tegese kaidah fikih lil wasaili hukmul maqasidi. Jadi sarana-sarana utawa alat-alat sing hukum asline mubah niku tergantung
Nak digunakno kangge keapian, kangge ngaji, kangge sholawatan. Yo dados ibadah. Nek nak digunakno kanggo barang-barang sing alal ismi wal udwan nggene permusuhan nggene lakoni dosa lan permusuhan niki nggih dados dosa. Terus akhire hukume ya niku wae. Mboten hukum paten. Kanton pengguna. Ngoten nggih. Man agosa malhufan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man masya fi auni akhihi. Man utai sapane wong masya kang lumaku sapa man fi auni akhihi ing dalem nulungi dulure man wa manfaatihi lan manfaati maring dulure falahu mongko iku keduwe man sawabul mujahidina utawi ganjarane wong kang padha perang fi sabilillah ing dalem bela agamane Gusti Allah. Iki pentingnya saling tolong menolong. Sinten tiyang sing berusaha, mlaku iku maknane berusaha. Memberi pertolongan terhadap dulure lan maringi manfaat maring dulure. Karo kancane, ketake kancane susah didolani. Sarang gawa apa-apa sing dolan dihibur ngono wae. Direm-rematine. Santai kan dunia belum berakhir. Ya. Dunyane ombo. Gusti Allah Maha Murah. Nggodak diparingi jalan keluar. Wong sing berusaha menulung kancane ngene iku mau iku diparingi ganjaran dening Gusti Allah kaya ganjarane tiyang ingkang perang fisabilillah kaya ganjarane tiyang Iran musuh Israel ya kaya ganjarane wong Iran musuh Israel. Golek ganjaran gampang. Kayak kancane ranting dut dolani. Ranting beras dolani. Wa ana Anas bin Malik lan saking sahabat bin Malik lan diriwayatake saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man aghasa malhufan kataballahu lahu salasan wa sab'ina hasanatan. Iki wong temane iki tulung menulung. Man utawi sapane wong aghasa iku lamun nulungi sapa man malhufan ing wong kang putus asa. Ngertos wong putus asa. Harapane wis habis, harapane habis, putus asa. Wong kan kakean coba duit wis ora patek duwe nang lara ora mari-mari wanake ndadlek nisan bojone delalae ya lesan enteng kaya radio disetel kawit melek nganti turun neh. Pegel ta boten jara kira-kira. Nek pikiran pegel, putus malhuf niku. Malhufan ing wong kang putus asa. Tiyang kakean coba. Jenengan nak nulungi kancane sing tenggelam dalam ujian. Kakean coba, kakean masalah. Purun nulungi purun maringi solusi
kataba mengkono nulis Allah sapa Gusti Allah lahu maring man salasan wasabaina ing 73 apane hasanatan ganjarane kebagusan. Piye? Rata-rata tiyang kathah niku sing peduli kalih sing mboten peduli kathah pundi? Kathah sing mboten. Mulane ganjarane wajib. Sebab itu termasuk penggawean sing adol. Apa meneh kowe wis nyinggung urusan duit, aku tolong si sepire. Ini malah abot meneh. Di jenengan nulungi dulure sepisan sing dulure iki mau nembe malhuf, nembe putus asa krana kakehan coba niku ganjarane Gusti Allah nulis 73 bisa kata sithik wahidatun utawi kang siji minha saking 73 yusliku iku bagusake sapa Gusti Allah biha kelawan wahidah akhiratahu ing urusan akhirate man wa dunyahu lan urusan dunyane man. Satu di antara 73 Gusti Allah bagusna urusane wong mau, cek urusan dunya, cek urusan akhirat. Karena ringan tangan gampang nulungi wong, urusane dunya ya diparingi gampang, urusane akhirat ya diparingi napa diparingi gampang ya tersebut. Niki wahidatun minha yuslihu biha akhiratahu wa dunyahu. Urusan akhirat gampang, delalah lunga ibadah ya enteng, lunga ngaji nggih enteng, lunga jamaah nggih enteng. Sedekah nggih duwenan duwe. Keluargane nggih diparingi tentrem. Urusan duniane ya diparingi bagus, diparingi gampang. Niku sing setunggal dari 73. Jadi sitok wae pun napa saged ndadoske urusane donya akhirat diparingi bagus. Wal baqi utawi kang sekerine berarti sing 72 sing setunggal wau nggih sing setunggal urusan donyane gampang, urusan akhirate gampang. Urusan dunyane bagus, urusan akhirate bagus. Lah sing 72 wal baqi utawi kang sekerine berarti sing 72 fit darajati iku ing dalem ngunggahake pira-pira derajat. Sing 72 kanggo Gusti Allah ngunggahno derajate wong sing peduli kalih tiyang-tiyang ingkang malhuf, tiyang-tiyang ingkang napa putus asa. Jadi tiyang-tiyang sing coba ini banget gedene mau. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manutai sapane wong kodo iku lamun nekani sapa man hajatan ing siji hajat li akhihi kang keduwe dulure man tanggane duwe hajat dheweke nekani tanggane lagi butuh temenanan kancane butuh temenanan dheweke gelem nekani gelem ngasilno gelem bayarno
Fakaan nama mongko kaya-kaya fakaan nama khodama mongko kaya-kaya ngladeni sapa man Allah ing Gusti Allah umrohu ing dalem umure man wong sing memberikan solusi ning gone hajate dulure wong mau seolah-olah kaya napa selama hidupe awake dienggo khidmah, dienggo ngladeni, dienggo ibadah maring Gusti Allah. Biasane ngamal kok ganjarane gedhe, iku mesti lakonane apa napa Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man aqarra aina mu'minin man utawi sapane wong aqarra iku lamun maremake sapa man sawa kata-kata qurrata ayun jenengan biasane nak napa ndonga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun. Ya Allah mugi maringi panjenengan lana dhateng kita min azwajina saking pira-pira bojo kita wa dzurriyyatina lan pira-pira keluarga keturunan kita qurrata ayun ingkang marengake pira-pira mripat tegese keluarga ingkang bagus bagus wa ja'alna lan mugi dadosake panjenengan ing kita lil muttaqina maring pira-pira wong kang bertakwa imaman ing dados pemimpin niki qurrata ayun aqarra maknane teng mriki marmake manandai sapane wong aqarra iku lamun marmake sapa man dadekake marem, dadekake seneng, dadekake puas aina mukminin ing mripate wong kang iman. Dadi boten napa, boten ngirgitno cara basa Jawa napa? Ngirgitno. Ngirgitno. Cah kok ngirgitno. Bahasa lainnya napa ngirgitno? Getengno ya. Megitno. Niki maremno. Wonten tiyang nyawang niku seneng, tapi senenge seneng marem. Bocah kok apike ngono, wong kok apike ngono. Lah niku jenenge maremno. Sinten tiyange sing maremno mripate wong mukmin liyane. Tegese ndadekno wong mukmin liyane atine ngrasa marem lan ngrasa seneng. Aqarra mongko bales Allahu sapa Gusti Allah ainahu ing mripate mukmin yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Besok ing dina kiamat dibales ning Gusti Allah apa sak jaluke dituruti. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manutai sapane wong masya iku lamun pelaku sapa man berusaha fi hajati akhihi ing dalem nekani kebutuhane dulure man saatan ing dalem siji mangsa min lailin saking mangsa wengi au naharin utawa mangsa rina kodho mengko mbayarake sapa Gusti Allah ha ing hajat qada bayarake sapa man nekani sapa man ha ing hajat aulam yaqdi utawa ora nekani ora bisa nekani sapa man ha ing hajat wonten tiyang berusaha mencarikan solusi ning gone kebutuhane kancane pada suatu saat di malam hari utawa ning gone rina cek dheweke akhire saged bayarno hajate kancane mau utawa urung iso bayarno kana mongko ana apa uliye lumaku mau khairan iku luwih bagus lahu kedue man miniatika fi syahraini katimbang iktikaf rong wulan ing dalem
masjid. Dan ini kebenaran apa? Pentingnya kepedulian terhadap sedulur, terhadap sepodo-podo wong Islam. Tapi ya janjane wong kulino dicurhati balane niku kepenak apa mboten kepenak? Cara jenengan kulino dicurhati balane niku kepenak ta mboten kepenak? Lah kula niku riyen ngoten. Nah curhat, tiang curhat itu rata-rata curhat kepenak napa curhat mboten kepenak? Kula riyen niku mboten. Wonten rencang tanglet. Rencang tanglet kalih gurune. Matur iki, kinten-kinten nak sowan kiai, sowan tiang-tiang sepuh, sowan habaib. Niku saene beto napa? Biasanya kan wonten ngoten nggih ajeng sowan kiai sinten, sing dibakas kan termasuk beto napa. Kadang-kadang ya wonten sing nakokno, biasane nakoke apa? Sukun klobot apa nganggo sukun diri. Lah sing Pak Yai niki wau nggih dijak. Inang. Kowe nak sowan-sowan kiai, sowan wong sepuh, sowan habaib, ora usah gawakno apa-apa. Lah kok ngoten? Muk gawakno masalahmu wis saged njaga. Muk gawakno masalahmu wis saged njaga. Iki sampe muk gawak apa muk imboyi. Sebab biasa nak sowan-sowan iki nak pas gadah masalah. Gitu betul. Nggih, ngoten biasane. Wah, diutang ora lunas-lunas sowan gede Pak Yai kono. Oh, nak utang ora gelem utek. Ya ngoten nate cerita. Iki jawabane ya guyon ngoten iki. Yo rencang. Dalalai utang bank kolek. Bareng kolek ya sing diiringi kiai, mboten kok pas kados jenengan ngaji nak esuk ngene yo tiang-tiang pilihan. Jenengan iki tiang-tiang pilihan. Jadi apa marake teng masjid iki ora krana apa curhat masalahe tapi krana ngaji niku tiang pilihan. Bareng matur kalih Pak Yai. Pindah silaturahim ngoten nggih matur Pak Yai. Kaping kalih kula niki nembe kolek iki utange kathah bange kula kathah. Lha Pak Yai niku jawabe nggih guyon. Lah maksudem piye wong nalika kowe ape utang aku ora kandhani. Lah nek ngene iki kowe wis kangelan bayar kowe malah kondo aku. Lah urusan apa aku karo kowe kon ngewangi bayar? Kan. Nah kowe ape utang dhisik kondo aku, kowe ora kangelan. Lah kok ngoten iki? Ya tak pengen tak kon urip saanane, Pak. Ngaten cara jenengan enak dicurhati ta enak boten dicurhati. Tapi nek dicurhati masalah ngoten niku ganjarane gedhe. Lha penak kabeh. Dicurhati ya penak. Sebab penak iso memberikan jalan keluar ganjarane gedhe. Nek padha pintere ya ngono. Nah bingung-bingung ya ketoke kok sing pojokan kok niku didol ning pembayar utang. Pragmatis iki coba ngoten niku. Wis wajar yang lebih gandengannya kalih utang. Nah mati ya utangnya pun bareng pun boten sakit utang biasa. Cara kiai kuno-kuno napa kan wiridan surat Yasin nate tak atur kan surat Yasin bar maghrib kali bar subuh. Tapi ada lelai durung kebayar-bayar ya yang jatai Gusti Allah nyoba jenengan ngangge utang. Kula yo duwe utang. Sing penting mboten nganti
napa nganti rekoso nemen-nemen. Ono negara ana tangi. Pinten Pak to? 7.500 triliun iku ditumpuk sak bakalan pirang tronton. Ya masalah. Iki. Dados jenengan nak berusaha, tadi nggih. Jenengan berusaha mencarikan solusi, golekno jalan keluar. Nek gone hajate kancane, nek gone kebutuhane kancane, cek akhire saged memberi jalan keluar utawa dereng saged tapi pun berusaha. Niku khairan lahu min iktikafi syahrain. Luwih bagus katimbang iktikaf kalih wulan. Dan kita nak iktikaf kan sediluk-sediluk. Kata niki paling ya mulai jam 5:30 mungkin di 5:30 nggih. Wong niat iktikaf napa boten? Ya nggih masjid niati iktikaf. Cek meneng, cek ngantuk, cek wiridan, cek mboten niku pun dados ibadah. Ibadah ini gampang. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong farroja iku lamun jembarake sapa man memberikan jalan keluar an mukminin saking wong kang mukmin magmumin kang susah. Dadi wonten kancane susah diwehi jalan keluar. Jenengan tak delok kawit wingi kok ketoke jetung ae. Napa jetung iki? Ketok susah dicedhaki. Ketoke sampean hari-hari iki kok susah gini. Mbah ya kandur delala malah rupane kaya partai Golkar kuning lanakne. Wis umur 3 sasi lagi setengah sasi kok wis menguning susah diwehi jalan keluar diwehi arahan dibantu ana utawa nulungi sapa man mazluman ing wong kang dianiaya ana kancane dianiaya ditulungi ghafara monggo ngapura sapa Allah sapa Gusti Allah lagu maring man tiyang sing memberi jalan keluar mau tiyang sing nulungi mau ngapura salasan wasabina ing 73 apane maghfiratan nyapura 73 kali pengapuran dadi dosane resik iki gampang golek ganjaran. Wa qala alaihi salam lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna min ahabbil a'mali satemene iku saking luwih den seneng-senengine pira-pira ngamal ilallahi taala maring Gusti Allah taala ngamal yang paling dicintai oleh Allah. Seneng ta panjenengan disenengi Gusti Allah? Seneng Gusti Allah mau sugih njaluk dhuwit ya gampang diparingi. Termasuk ngamal sing paling disenengi Gusti Allah idkhalus sururi iku nglebokake apa rasa seneng ala qalbil mukmini ing atase atine wong mukmin. Jenengan nak biasane mireng wah idkhalus surur nyenengno wong mukmin. Wa ayyu farija dadi termasuk ngamal sing paling disenengi dening Gusti Allah niku nyenengno wong mukmin. Wa ayyu farija lan yen to jebarake sapa man anggo saking mukmin waman ing susah nanti kesusahan digolekno jalan keluar. Ayak dia utawa mbayarake sapa man
anhu saking mukmin dainan ing utange teng takut niki meneh bayarno utange abot apa tenteng abot apa tenteng ya kanten jumlahe nak kinten-kinten sedasa 1000 nggih enteng ta nggih tapi nak tambah 0,2 nggih tolong ngutang ku 10.000 bayarno cara jenengan kesenteng napa abot enteng sedasa wong ngisi kotak wae kadang-kadang kula nak derek bungkari wonten sing 100.000 wonten sing 50.000 nggih berarti 100.000 enteng lan tambah loro enteng napa abot apa meneh bayarno ngutangi wae abot ngapurane aku ora ana dhuwit ning omah nggone rekening kabeh rekening dijiko rekening dijiko ayo ta'ima utawa maringi panganan sapa manhu ing mukmin min juin saking leh kaya sesuk jenengan sedekah ngeten iki min juin saking ngeleh niku termasuk ngamal-ngamal sing paring disenengi dening Gusti Allah nggih napa nomor 1 idkhalus surur nyenengno wong mukmin nomor 2 ngilangno susahe nomor 3 mbayarno utange ya mbok asok wae nak mati karwane jawurip iki maksudnya nomor 4 nak wonten sing kelaparan diparingi daharan iki semakala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi hayyi lana min amrina rasyada waj'al ma'unatakal uzma lana madada maulaya
ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين سر الفاتحة Kadang kiranya minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ngaji Pak? Ngaji. Ini kita beri terus. Anu. Napa? Pun operasi. Ki hasil sehat.